uripmu nganti kowe tegak oleh papan guru. Kanjeng Adipati, ning kene aku kepengin dadi garwane sampeyan Kang. Kepengin dadi garwaku. Bakal tak tompo bocah ayu. Lamun to kowe kepengin dadi garwaku di papan iki, kowe kudu saguh ladi kawan aku. Aja nganti sengrugi anggonmu ladi kawan aku bocah ayu. Ning kene aku bakal ngladeni marang sampeyan. Sautuhe kowe bakal ladi kawan aku. Kuwi bener Kanjeng. Tak jaluk lamun to besuke lakon kedaupan kawan aku. Aja sepisan-pisan nggawe ceklek ing atiku. Saya saben dina kowe kudu sandingan kawan aku bocah ayu. Kabeh kuwi ora bakal Kanjeng. Kaya sepisan iki aku bisa tak bocah ayu kang bisa ngatoni sajuling atiku. Sapa langit? Tresnaku mriki muslihat ora bakal tak perang lawan bocah wadon-wadon iki. Kene ngopo? Lamun to sliramu belum percaya saguh. Iki bakal tak tindakke semono jeneng aku kawan. Manismu kanggo gawe ruci gale.
Sang Prabu Klana Sewandana. Ya kan? Ampun gampang lesu. Mungkin ya sampan kesusun lesu, sampan kena penyakit stroke lho. Kok ora nesu kuwi coba piye ora? Sing tak arasi, sing tak jangkuti, sing tak sayang kuwi sangga langit. Lho, kok malah geblak-geblak kakek. Sing tak karepi cok, kok malah ngece to? Kok geting aku? Sampeyan sakit yo Cin, sakit. Kelakon apa turun lho. Aku kok geting. Nuwun sewu Sang Prabu. Gemblak-gemblak. Sana semua, sana. Kakang bocah ngeleng. Nuwun sewu nggih. Aja dikerokne lungguhku, geting mama. Pangapuntenipun. Pun, kula pun mboten ngembari panjenengan. Panjenengan ing ajeng dawuh duka kaliyan gemblak-gemblak. Panjenengan nyebut asma Sangga Langit. Leripun kados pundi? Kakang, Nggih. nalika kula wonten ing tilam pagulingan menika wonten awipun ingkang nami Sangga Langit. Ingkang kepengin kula dados bojone, Kakang. Dados Sangga Langit dumugi wonten ing pagulingan panggih kalian panjenengan. Enggak. Iki mau ono Sangga Langit ta ora? Mau ono ya. Yen ngoten panjenengan ngipi Kanjeng. Kula nanging Kakang, pangimpen kula menika kok kados kasunyatan. Kula kepengin dados bojone Sangga Langit. Sangga Langit kedah papan wonten ing papan menika, Kakang. Nuwun sewu. Sangga Langit menika wanita. Nggih. Kula tak matur nggih. Kados pundi? Bareng penjan paring dawuh menawi Klana Sewandana tresna kaliyan Sangga Langit. Kula menika kaget njomblak geter dada kula. Kagete manggon ngendi, Kakang? Ranten sinten sing mboten ngertos menawi Prabu Klana Sewandana menika senengane gemblak-gemblak menika. Kamangka gemblak-gemblak menika jaler. Kok panjenengan dawuh seneng kalih wong wadon lalitil sing kula bumi niku. Nanging sakmenika benten, Kakang. Sanget sasampunipun kula caket kalih wanita raos kula menika benten. Nggih kepengin caket kalih wanita. Pundi kula percaya menawi anamung ing lati panjenengan. Kedahipun kula kados pundi, Kakang? Sumpah. Kedah sumpah. Nggih, Kakang. Sampeyan dadi seksi. Kan gemblak-gemblak iki kok penting aku. Lah tak tak teroke nesu. Sampeyan dadi seksi kabeh lan kowe. Selawase aku ora bakal seneng gemblak. Sampeyan sumpah selawase mboten seneng. Aku sumpah selawase ora bakal seneng gemblak. Kula sekseni.
panjenengan sampun sumpah boten badhe tresnani gemblak-gemblak, tresnani Sangga Langit. Nggih. Menawi watak panjenengan kok kados mekaten, kados tiyang wadon. Langka panjenengan saged dhaup kalian Sangga Langit. Lajeng kula kedah kados pundi, Kakang? Oh, panjenengan kedah sithik mbok sithik sinau. Lampah panjenengan kedah gagah. Makune kudu Sinau. Makune Dan carane mlaku pangeran kang sejati. Lho contone. Dodo mengarep. Dodo mengarep. Ndangak sirahe. Ndangak sirahe. Iki wis ndangak sirahku lho, Kakang. Terus dilo. Kakang sirahku wis ndangak. Lho, sirahe ndangak. Ndangak. Sirah dereng ndangak. Ning wis ndangak, Kakang. Lho, sirah sing ndi? Alah. Contohnya piye, Kakang? Aku ngene iki kok geting mergo aku geting ku apa? Ngewekno bahan gentong ae kok geting ya. Ayo iki gentong wis ra gelem karo aku. Loh, ya ngece. Ngono kok jare gagah. Sing aku. Contone nggih. Kepiye contone? Iki lagi sing lampah nggih. Iki numpang-numpang pangeran sejati. Iki padha wae. Ya contone sawang, ya tak sawang. Menikah. Lanang sejati. Lus. Dale. Yo ngece kok geting emom. Ampun ngono to, Cin. Aja teruskan, Cin. Alon-alon marahi yo, Kakak. Cobi dijajal. Alah. Ampun kados wong wedok. Sing gagah. Gagah. Jajane mengarep. Mengarep. Pak Jenduk. Dodo. Dodo ya, Kakak. Ayo gagah. Sikile digagano. Aku pe karo mamere gentong. Sampeyan mboten saged gagah, urung dadi sujine Sangga Langit. Ngono ya, Kakak. Sikile rapat. Sikile rapat. Itu bar teko. Lurus. Mengkere. Laku. Alon-alon engke bakal kelakon. Cumangkah dipiko. Wis pantes turun, Kakak. Lumampah panjenengan. Rambutku wis kaya wong lanang to, Kakak. Wah, menawi dipun condro kaya macan luwe. Macan luwe to, Kakak. Glemek. Iki setunggal lampahe pun jos. Wis jos. Kok Lakune wis jos. Pangandikan. Omongane yo kudu ngalih. Kaya wibawa. Gedhe. Halah, kok begenggek malah sampean iki. Lho. Danu, gendak diganu. Para gemblak-gemblak. Seneng atiku kok. Seneng ning ampun ngati. Kakang. Pun pantes dados garwa. Yen kaya ngono aku njaluk tulung karo sampean Kakang. Cedhak ana ing praja Jenggono lamarana Sangga Langit pinangka garwa. Terang terwoto dawuh panjenengan badhe ngirit saking prajurit wonten ing kraton Jenggono. Kaya mengkon sing ati-ati. Aja bali tumuli ana ing bantalangit lamun ora bisa mboyongi Sangga Langit. Ayo, Cin.
tumuju ana ing Jenggala. Mekaten, napa sapa dipanaken? Para tampung. Jogo Makarya. Mesti Sanjata lumaksana magita-gita. Tatyo! Tatyo! Ayo. Sangga langit ya ragil kuning kang budal ing Kediri saperlu sapatemon kalawan Gunung Sari. Kena ngapa ndika rautusan prajurit kang supaya nderekake ragil kuning to. Estunipun kula ki sampun budidaya utusan prajurit. Nanging ingkang putra kusumaning ayu sangga langit niragi kuning. Iya, menika ngendika yen boten sisah dipun dherekaken dhateng sedaya para kawula. Samenika. Ewon dene kok ngantos sampun watawis dangu. nah iya. Kok dereng mundur wonten ing jebul. Seliramu nek ana kaya ngene iki apa ora kepikiran? Putrimu wis mung siji tok.
asmara bangun kartolo pamecuk duwe anak ragil wae sangga langit tindak neng Kediri mbok ya utusan supaya dibarengi abdi Mban Ceti Biyada. Supangapuntenipun Ramani. Kesunatanipun Putra boten purun didherekaken sinten kemawon. Nanging salebetipun manah kula kok raosipun melang-melang sanget janipun. Ora mung seliram aku uga Kyai Pate. Nanging nyuwun sewu nggih sinuwun lan Gusti Pramesna. Iya. Nggih, mugi-mugi kemawon lampahipun Ndara Putri sangga langit menika ngantos dumugi Kediri. Yen sampun tumandha Kediri. Ibu, Kene nyakon. Rama. Ana. Wiwit dina iki aku minggat saka Kediri, Rama. Mega. Lunga saka Kediri. Seleramu wis ketemu Gunung Sari, calon katresnanmu apa urung? Sampun, Rama. Lah terus Kak Mas Gunung Sari, gawe lorone atiku, Rama. Gawe lara ati. Gawe lara ati sing kepiye to, No? Kak Mas Gunung Sari kae ora ngajeni marang aku, Ibu. heeh. Piye? Ora ngajeni. Tundone kok dipiyakna. Kak Mas Gunung Sari kuwi mau. Kula lak nyuwun panglipur. Lah kula diwenehi panglipur niku jogetan. Nanging Kang Mas Gunung Sari menika malah cacet kalih Wong wadon kuwi, wadon menika, penari Rama, kuwi, nggih. heeh, terus. Kowe Lah kula nggih sejono. ngamuk. Kowe Lah wong ngamuk. kula atine lara. Heeh. Ora didem-dem Gunung Sari, Nggih. malah diapakno. Kula disepalani, Rama. Wis Kowe diajak. dicempalani diajak. Wiwit dina niki kula boten saguh. Yen kula dedhawuhan kalih Kang Mas Gunung Sari. Medhotake tresnamu marang Gunung Sari. Nggih, Rama. Ana kahanan kaya ngene iki mau kepiye? Terus asmara bangun kepiye? Kok ora melu-melu perkara iki? Iya. Adimu sangga langit balik. Baline adimu kanthi ati gelo, sedih, tawang tangis. Pradule adimu yen toh diajar dening ipemu Gunung Sari. Satemah sangga langit medhotake tresnane marang Gunung Sari. Kowe kok mendel wae piye, Bangun? Mas Prabu. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sampun boten kirang-kirang. Anggen kula ngimutaken dumateng Panji Gunung Sari saha ragil kuning nyatanipun. Malah kaprapun berut ing jegolong mila menika ngantos kula nuka kala wae. Pradule adimu lamun dina iki uga dheweke wis ora gelem nali katresnan kepara medhotake tresnane kalawan adine Sekar Taji ya Gunung Sari. Menapa mboten wonten margi sanes? Piye, Nduk? Ditarik Kang Masmu, kowe kon bali karo Gunung Sari piye?
Mengko ditambali Kang Mas ya. Kok malah sliramu sing nambani? Nggih kula reh-reh ngoten. Ya wis. Adimu rasah tok peksa. Pepuntone Rama ngersake wiwit dina iki pedhot antaraning Gunung Sari lan Sangga Langit, Kediri lan Janggala. Yen ngantos sesambetanipun tresna ingkang putra Sangga Langit nggih Ragil Kuning kaliyan Pangeran Gunung Sari putra ing Kediri. Menapa mangkinipun boten nuwuhaken perang antawisipun Jenggala lan Kediri. Jalaran kangge tumaline karukunan Jenggala lan Kediri menika kanthi sarana dawuhipun ingkang putra Sangga Langit kaliyan Gunung Sari. Ndika mestine ngerti ya. Inggih. Pati pesti lan juduk. Nalika janji do ing Uni manunggaling Kediri lan Jenggala dibarengi dhaupe Sekartaji Galuh Candrakirana sarta Panji Asmarabangun Inu Kartopati. Ngaten. Luar saka janji antaraning Sangga Langit Ragil Kuning kalawan Gunung Sari merga mbiyen bocah cilik nadah lan nandhukake tresna umpama wancine pedhot aku ora wani meksa anak nanging yen iki ditampa awon karo kadangku Kediri kok nganti cilik pedhot rasa tresna gedhe pisah kekadangan tundhone timbul perang kepeksa aku ngukui ajining diri Kula ingkang sowan. Rakyat Matih coba ana ta Sampun wonten par. iya Nun mangke di sana. Nggih. Boten ateges kula kami tampuk boten. Yen kula tingali sanes kawula ing Praja Jenggala. Lajeng paring asma sinten wingking sasi. Kula ingkang nami Pepatih Idrakala saking negari Lodaya Kadipaten tingkat 2. Patih saking Kadipaten Lodaya. Nggih, Lajeng minggah wonten ing Pendhapi Agung Kraton Jenggala mengkuwi dados menapa? badhe kepangke sesembahan wonten ing Kraton Jenggala. Oh ngaten. Nggih, Yen ngaten dipun sekekaken laku. ngestakaken dawuh Sinuwun Prabu Rakyat Matih manut dhateng pratelanipun tamu kala wau pepatih saking Kadipaten Lodaya ingkang nami Idrakala. iya Ing ujug namung saperlu kepengin pinanggih kalian panjenengan dawuh. pinarak ingkang sekeca aku Kang Mulba Ngestakaken. Patih Idrakala saka Kadipaten Lodaya menika leres sabda dalem sinuwun. ingsun Prabu Amijaya ya lembu ami luhur praptam meyak sagunging tamtama nayaka praja sarta wedrah ing Jenggala ana paribaksa apa Punten dalem sewu. ya Anggen kula sowan marasih wonten ing Pendhapi Agung Jenggala kang tanpa paring cecala. ya Tamtu damel kejuting manah Iya. panjenengan sinuwun Prabu. Ngantos kula minggah wonten ing Kraton Jenggala menika nampi dawuh sesembahan para Singa Barong. Singa Barong Lodaya iki. Piyambakipun madeg dados Hadipati wonten ing Lodaya. Dereng hanggadahi garwa Iya. Praspar.
Ingkang saking menika. Ya. Angin kula minggah wonten ing Pendhapa Jenggala badhe nglamar putra panjenengan ingkang nami Ragil Kuning nggih Sangga Langit. Putriku Sangga Langit dilamar Singobara. Nggih. Sowan. Sopo iki? Napa-napa teng ngisor mboten masalah. Monggo. Alah nggih. Ngisor gelem yo. Jane sampeyan iku lanang ta, Pak? Lho. Kok niku lanang. Sambel diduliti. Nek ra ngaten yo tili. Kok sembrono. Kok lembeng lanang. Pun watak kula. Ndika nyarwe pangandikaku kang durung cethok. Yen toh kepareng ngerti sapa sira darbe karep apa? Nami kula Pujang Geneng. Kula menika patih saking Bantarangin. Bantarangin Mengger. Nggih, umur kula nembe 21 taun. Joko weton kula Senen Pahing. Weton Senen Pahing. Alamat kedah jelas. Ngono. Nggih. Patih Bujang Geneng. Nggih. Saka ing Bantarangin patihe Kana Sewandana. Ah, menika recin. Aku seneng duwe patih ACDC kaya sampe. ACDC maksude lanang ora wedok wae. Nggih. Kersane apa? Bujang Geneng prapta ing Pendopo. Nampi dawuh saking sesembahan kula. Ngelamar putri panjenengan Sangga Langit. Sliramu nglamar Sangga Langit? Nggih. Klono Sewandana menika leres. Nuwun sewu. Asmana Pak. Menawi itu kepareng badhe nyambet aturipun para sewu negara. Monggo. Napa saestu kok minggah wonten ing Jenggala badhe ngersakaken dumateng Ragil Kuning. Lair bathik sedenta kula wangsul wonten ing Lodaya boten kinandhang Ragil Kuning Sangga Langit. Nanging Kula dipun pidana pati. nanging atur muninga. Nggih. Bilih wedal sak menika Ragil Kuning sampun kajodokaken kaliyan Panji Gunung Sari. Dipun jodohaken kaliyan Panji Gunung Sari. Lho. Ning dereng dipun garwa. Dereng. Dereng saged Nanging capai. boten damel malih badhe kadhawuhaken. Lah kula dereng pawangsulane Ragil Kuning. Sadurunge janur kuning klengkep, isih bebas, Lin. Ora usah melu-melu. Aku yo nglamar ake. Iki dadi saing aku. Lho aku yo saingan wani ya. Aku padha sae ake. Saestu Nggih. dika boten saged kepambeng. Boten. Lanjut arep ndawuh Ragil Kuning. Saya bahkan kula kedang lamar. Kang Mas, Lho. Kang Mas Bang. Apa ya? Ning kene sing dilamar ku aku. Dadi sing menang jawab kuwi yo kudune aku. Nah, terus niku nggih, terus niku. Lah sampeyan iki Yen sira menang jawab Sangga Langit, Kira mo. panglamari Derkala dalasan Bujang Geneng piye? Saka ing Lodaya lan saka ing Bantarangin. Romo, panglamaring kabeh kene panglamar kuwi bakal tak tampa. Totonya tompo ngono sik. Apa ya? Mas, patake Bujang Geneng ana gong kuwi mesti joget. Iya. Wis mata, Cin, wis mata. Mesti joget. Aja nek kok gong, ndungu watuk aku joget kok. Ah, gak penak watuk. Iter kala. Nggih, lan kowe Bujang Geneng. Nggih, paring jawuh. Pidangetno ature anakku Sangga Langit. Nggih. Kowe wong loro aja seneng luwih dhisik. Wah, nggih. Panglamarmu tak tampa, nanging aku duweni penjaluk. Pun pas. Wong Sasatipun pas. Maturun. Njaluk mopo? Penjalukku loro cacahe Romo. Siji. Sepisan dawuhe kudu diiringi budaya kang anyar. Budaya anyar. Daupe Sangga Langit
kudu diiringi budaya anyar tegese tarian kena budaya apa wae kena ning sing ora ana ing Jenggala ing Wengkering Kediri lan ing Bantaran ngono to. Budaya enggal ingkang dereng tate dipun suguhaken. Ya, Nggih, wis kedawuh. sing kaping pindho. Kaping loro Rama, daupe kudu diiringi Heeh. wanita lan priya 40 cacahe. Daupe diiringi wanita priya lan wanita lan priya 40 cacahe titiane. Numpak jaran sembrani. Numpake jaran sembrani. Pengarepe kudu kewan kang dase loro. Diarak kewan pengarepe kewan sing dase loro. Kowe joget iki roh karepe ora. Ujang gendeng kuwi nek krungu swara gong, awakku obah dhewe. Bujang enem Penjaluk ora. lani Derkala Nggih. wis midanget penyuwunane. Pun Siji dheweke ngersakake kang supaya apa Nduk? golek budaya Dianakake budaya Sing urung kanggo ana. rapi daupe sing urung ana. sing setunggal. Nggih. Sing loro dauping penganten kudu diapit wong lanang wong wadon 40 nitiye jaran sembrani. Ngerti jaran sembrani? Ayo. Terus diarak pirang-pirang kewan sing ana ing Jenggala, sing ana Wengker lan sing ana Kediri. Ning pengareping pangarak kewan kudu kewan sing ndase loro. Ana hewan sing duwe ndas loro ana. Urung tau ro. Urung tau ro. Aku sing weruh. Sinuwun Prabu. Ya, Badhe kula udanani. sago budal. Senika dawuh. Kula Jeneng badhe nyuwun pamit. panyuwunane songgolangen. Iko nggih. Kula saged. Sago. Ah cantike cincin. Mas Moro Bang. Perkawis punika dereng apik. Senajan ora gel kuning, sampun nampi pangramanipun kala wau. Nggih, boten dados menapa nanging menawi Jenggala wonten geger ampun utuh. Ayo. Malah wonten kedadosan ingkang kados ngaten. Tak suwun Kakang Patih sing bisa ngedemake asmara bangun darasan Sekar Taji. Nika iki dina tak utus tindak ana ing Kediri. Reripien urunanmu kang supaya bisa ngurunake antaraning Jenggala Kediri lepas dening Songgolangit. Wis boten dawuh menawi ngaten kepareng kula badhe tumuju ing praja. Nderekke sugeng tindak. Arep Songgolangit ning kanten putri. Bro, Dos pundi? Kabar pawartos panjenengan minggah wonten ing Jenggala. lakon aku munggah ana ing Jenggala nglamar Songgolangit ya ora gil kuning. Nggih, Nanging emane emane dos pundi? ana pate saka Wengker ya nglamar ning Songgolangit. Ngongkonane Adipati Klana Sewandana. Ujang geleng jenenge. Ujang ginang
Menika nggih sami mawon. Lah ngene Ngelamar. panglamarku ditampa. Nggih. Padha karo bocah ngeleng ya ditampa. Syaratnya Aneh-aneh aneh-aneh. kuwi. Ning syaratnya aneh-aneh. Lho. Enten syarate pun aneh. Syaratnya aku kudu nganakake budaya anyar sing durung tau tate disuguhake. Kalau loro aku kudu marak ngapit nganten karo wong lanang lan wadon 41 cacahe. Lanang wadon Jaran 40. sembrani. Kowe weruh jaran sembrani. Jaran sembrani sing ndase Ora iku. Mari kuwi sing ana telu. Sing ana Kabeh telu. diarak kewan-kewan akeh cacahe sing ngarep dhewe kewan kang loro ndas. ndase loro. Kowe denger? Ono to? Ono ndase loro. Jelas ora roh. Roh ora. Babar blas. Ning tak saguhi. Ning jenengan Sak aku bali tanpa sangga langit ragil kuning aku dipidana pati. ning mboten cah kuat. Kene Nggih. wong-wong kerana bali ceket kang supaya pilih nyabarake anggone kepengin garwa ragil kuning. Panjenengan ampun kuatos. Monggo. Kula aturi nuwun. Hati-hati ya. Kok anggere nyak-nyakan. Bapak Bali ate. Arep bali yo bali. Lah iki denger ana menungso. Lho, aku Bali apa sih masalahe ora entuk? Hah? Jane Maria tau. Aku lanang, Mas. Iki sapa? Lho. Aku pujang geneng. Pujang geneng. Yo. Dadi ora kleru sing dikandhakne lawan Gusti Patih Jekara. Kondo piye wonge kondo piye? Yen padha-padha nglamar. Gusti Patih yo nglamar kanggo Dendi Patih Iya, pancen bener. Mul kowe. Yo aku. Bawaane wong lanang ning kaya wong wedok. Aja nek Cin. Yen aku lanang. Cincin Aku sapa? lanang. Cincin sapa? Cinta lho cinta. Jenengmu Kobro, cinta. Kok bro. Ngene yo, Bro. Heeh. Kowe rasa dadi pepalang ya. Panglamar cetha ditampa mung syarate 3. Apa? Aku tandang Bali golek syarat sarana kanggo nglamar. Padha. Yen kowe gelem tandake, urungke. Aja kok bacutke, padha-padha nglamar. Nek aku ora gelem, Songgolane tak boyongi, tak peksa. lah nek aku meksa. Lah padha-padha Ayo, Cin.